kanggo aye damar Ranti Mas terus terang Sokawati ki wis lawas mendem rasa sayang Sokawati terus terang lan jujur senajan sing kaya ngapa tetep isun daeng andi bakal setia lan janjine yakin sumpah najana pirang-pirang wanoja rasa pegel sin mau kang enteni ora nyangka bakal setia ning janji terus mau nesi kakang arep balik maning jental jentul ngenteni pikire pusing sebenarnya kun larasa kitir pisan sudah sebab loli lunga-lunga tanpa tujuan pengen terpaksa kula bebodoh ora boleh ngaku sakit pura-pura harap periksa kakang pengen memandu cinta terus mandi sekian mangka nonton film percintaan anone mas sangat wingi belajar bae mas maksudnya filmnya beli peragat-peragat sih karcis entok cerai anak-anak gunane raya apa faedah bisane nonton film percintaan anak-anak kanggone apa saya pengen weruh apa rongokaken raya kanggo besu yen mengko wis kawinan numpak becana nonton film wong loroan kula ampun kuatir mengko getang kuat ayai damai terserah ngarep nganggo dalan mendi mending mlaku lurunge sing sepi-sepi pinter supaya jana wong weruh kanggo bapak panitia sing wis repot-repot pesta nadran eretan-etan tangsarka dihormati kanggo Bunda Bojaruka Kang Mas kanggo Bunda Pujaruka Aye Deno Ayah Deno Mas Dokter Lodi Kang Boim terus Papa Trisno terus sing bulak bos ratu sayur menerayu kanggo masyarakat eretan wetan rasa pegelno sing mau kang enteni ora nyangka bakal setia ning janji mau nesi kakang arep balik maning jental jentul ngenteni pikire pusing sebenarnya kula rasa kitir pisan maksudnya sih sebab loli lunga-lunga tanpa
mandu cinta terus mending setien lunga nonton film percintaan Mas nun lagi iku lagi ana sing deleng lagi ya demen. sendak kokon sawer kanggo tuku karcis lagi Aduh melu demenan karcisnya 35.000 mungkin ki Mas kuno Iya. ana sayang Ya. Apa maning paedah? kanggo besok yen mengko wis kawinan numpak kebecano nonton film wong loroan Kula emoh kuatir mengko ketangguhan terserah arep nganggo dalan mendi